Assalamualaikum, ini tanggal 29 Mei 2026 iki aku tak ngengon mbok-mbok iki arepe ngejak ning makam. Wis pokoke tak turne golek wonge mandek, aku ya kudu melu mandek. Lucu pokoke masyaallah. Sok tak awake dhewe tuwa ya ngono kula. Ketemu wong tua, Ikut, ikut. mandek pokoknya mandek, aku kudu melu mandek. Wah bahaya nek ra melu mandek. Mandek nih, mandek pokok mandek sih. Kita beras tadi mandek beras. Bocah bang. Oh yo ra padha karo kidul kono mau. Sangke ud. Oh, isa para isa munggah para. Kowe njaluk tunton mboke kowe. Nah, njaluk tunton mboke. Mandek sik. Hop. Mandek sik. Keren. Hampir to. Nggih. Arep nyekar. Arep nyekar? Nggih, nyekar ketemu para lansia ya, Dek. Heeh. Wis pokoke sehat ya, Dek. Amin. Nggih. Kaya reuni kecil-kecilan to, ya rezeki yang ngene iki lho. Ya Allah. Terus ngomong nih sekolah mbiyen masyaallah. Oke, lumayan bigi ya wis hampir selesai bener. Pokoknya mandek mbuh ping pira iki ora rasah diitung, sing penting teko nggon. Arep enek wong ya apa 1000 hari wis. Ya, ngomong-ngomong selamat. Ini terus teko nggon, tapi iki mau ape budal mau larang ben bolak-balik. Mandek wis teko ya, tapi alhamdulillah saya wis teko kene.